langgame. Yo, penak tenan iki. Sesarengan kalian gandur ngulung wonten ing dalu punika pun langgam es semu. Hatiku tak sunari tenaga manusiku mah kiara ayu piye kena yo kene tak atu kabeh oh, enten ki ceritane ngoten iku nggih. Nyatane nek adem wong ayu langgame es semu. Nggih. Sesarengan kalian gandur ngulung wonten ing dalu punika. Mugi minipun langgam nika saged anggrekaken sasana ing dalu punika. Nun. Iman karo ngilo tak
wis rada gelem kompak. Niki anu kopine pun metu napa dereng? Oh dereng. Yuk. Ya Allah, derengnya Papat. semangat. Apa meneh Papat wis tambah metu. telu. Papat tambah telu. Kopine dereng metu. Nah. Katuran monggo Ibu Laden niki rencang-rencang. Ben ae mantene Mas Satrio. Oh, nggih. Mas Bintang. Sinten namine? Satria Bintang. Gegen Mani. Ya. Akeh men lho kok dawa men lho. Oh, jangan disenengane dawa ya. Sampeyan ora demen dawa. Lah aku rong jajali. Bedane dawa karo ndek apa, Om? Duh, lak dawa kena nyenggek kambil. Ya diaturke ya.